Turno bener turno.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke kene agamane Kristen oke gitu ya. Jawab posisi yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasiane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten iki lho, tanda-tanda lagu Cinta Tak Purnomo. Kakek kok uyah ning kono. Mula kowe ora marani sidet iki lho. Kurang monge ning jero pipis. Kulo tuan rumah sapa kowe? Iki juga. Assalamualaikum. Niki ngene. Iki acara pernikahan tasakurane pernikahan Devita sama Mas juga nggih. Yoga tukang kendangi bojone siji musan rabi loro iki. Bojomu siji. Arep tambah kowe. Maksudnya Mas Yoga ini kan Mas Yoga omahe Paju. Lah iki mau sing dadi manten Mas Yoga omahe Beton. Beton. Winong. Wong iki aja kaya ngono, wong iki duwe, yen duwe. Iki maksudnya duwe apa nang kene? Lah ya iki diucapke Mas Yoga karo teman-teman wedok. Piye duwe teman? Mugi-mugi kadung Mbak Devita kali Mas Raka Yoga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wis mau keluarga langgeng diparingi apa jenenge?
omongan mangkep dakilane koyo ngene kok. Aja ada sing video. Ana sing duwe berkacu kok. Jane berkacu. Iki ana sampe wae. Ana. Budi. Mas Yoga dan Mbak Sinan, Mbak Devita matur suwun sangat penimbali warga masyarakat Winong lan Reyok Simo Mudo Manggolo, Simo Pati Puraga komplit ning kene. Kadegaken panjenengan. Iki jare wayangan, Pak. Wayangan iki Jogokut Jekete. Aku dhewe ra delok wayangan arek sami. Edan iki mau dingi wayangan, iki mau reyokan jan komplit. Iki mau aku dhewean, Mas Agus. Awake dhewe kon menghibur tenanan, jonger wali tenanan, jonger wali tepuk tangane banter. Mas Yoga karo Mbak Devita karo Mas Samsul jare iya juragane Pak Samsul juragane iki Jawa gedhe wong ngalah juragane Pak Samsul karo apa lek arane perusahaan ijo motor awake Pak aja sik UKS iki oh iya Bagus. Baik, bagianmu. Tenang besar. Lah. Dicelok Pak Samsul bercak. Nggih. Wah. Jan, lah, nggih. Yang kali, Pak. Nggih, wali bukit pun karya wis. Pak Samsul berkati. Ini ditumuk lho. Ya. Oh, ya, matur suwun. Pak Samsul, mboten sak repot-repot tas ya. Oh iya. Nggih, matur suwun sangat, Bu. Ya. Matur suwun sangat, ya. Loro. Terus jelek kan. Ya kono. Gas. Kono beda kok dikone aku. Yo. Kowe oleh piro iki? 100. Jare tuan rumah kentus tanggapan ing Winong iki oleh 100 koprol ping 100. Bapak. Iki menawa dhewe lho. Setuju. Ping 3. Oke. Bang, 150 terus. Ayo pareding yuk. 100. Ora, aja benar santai. Aku ortek dulu. Jadi sama aku itu. Aku ortek dulu. Oke, siap. Jembatan gas. Kan? Jembatane ngendi kene? Kak. Yo modar nek kotoran aku sik wani. Yo. Oh. Bos Samsul. Kiwon 50 ya? Kiwon 50 lagu mobil ku ya. Ayo, gal.
mau tak ngono. Pantambane ya Allah. Oh, heh. Aku mau lho hak ngene. Pak Samsul jan. Pak Samsul, anu iki ora mergo tenggorokane lara. Tenggorok biyen nek Jawa. Ayo dijawab. Yo. Apa Mas? Sopo juragan iki sopo? Sopo? Endi? Kancaku. Kanca 30-an Mas. Tekon ono. Mas kene. Mas belakang iki. Kuwi. Ayo Nek. Iki kancaku kanca kental karo aku. Awake dhewe tanpa mase. Aku mikir era tahun ini. Mosok to Mas? Ora mungkin. Ora mungkin. Lah belum dipiantune gagah. Jan aku ngene iki wong aku lanang iku kudu ngambung kan lho Mas. Kowe iki lanang. Aku kono lanang. Iya. Kowe mau tak kono kalau juragane menunggu kamu. Ya ngemis yo biasa. Berarti elit to ngemis, yo prei to Mas. Ini satu kek. Iya, Mas, iya. Tiwas kota tak ini tetap mau tembak kan Mas. Iki aku nyapa. Kan mau wis pasangane Mas Agus. Mas Agus ngomong Bila iki ayu. Ning kok duwe tower. Hei, biyen pandang aku yo ayu ngono. Lah kok berkacu. Kowe roh e. Iki ki Bella Safira. Kowe roh e sambene. Pitak botol. Iki botol. Kan aku padane kok digethek
Iki wong tanggapan aja ngrawiri. Awake dhewe niki ditonton sing main sing meni, ditonton main sing profesional. Kowe kudu mesra karo pasanganmu. Mesra apa? Cemitingan kok kabine. Gak. Iki cemitinku, budi. Ini kemadaknya wonge gede Oh, on iya. Kalau saya cilik apa? Lah dome sing cilik. Heeh. Kowe iso mesra. Mesra contonan kaya aku karo bebekku sing. Kowe hari iki gak uwak wangi. Iya. Oke, bar iki. Aku tak golek mesra karo pacarku sing kene. Anu iki, Rasulullah, aku tak boleh dhewe. Jane nek mulai kaya ngene nemeti yo iki. Woi! Ade! Bocahmu sing rodok sadu. Hei, rene yo. Tak ngomong. Hei. Bocahmu lho. Apa jenenge kebayake utuh? Bolong iki. Kayone bolong kandang ngene iki. Iki lho bolong. Bocahmu kebayake. Lho, iki pilihan gede dhuwur putih. Gede dudasmu pece embrek iki. Karo mledo ta. Lho, iki kok Gede ya kaya aku sing ngene iki lho. tapi yo iki. Bisa perang ini. Nah, ayo jajal dibuktekne. Aku ya, Dek. Dalo. Ora aku Dek. Ya. Wong loro tok, ora usah perlu ngene. Wong loro aku ganteng karo ayu. Alah, hei, lah kowe kaya gede. Lho iso wae ngene iki. Iso. Amin biasmu. Dada. Iki wis ngedreki aku. Dan kowe denger malih diadreki buta terong. Hei, ngomong iki. Iki nang suwung iki, nang kuping iki tenang apa gedhokan iku kayak rantai kapal iku cantole kuping ngene. Kuwi anu rantai bukan, Dik. Rantai kapal sabune tok kaya kuwi. Sidoyo ndak? Yo diurale, diadreki bela. Ya. Siapa? Ya. Ora bedane. Ya. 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 Oke. Ya.
Hei, hei. Berat. Ayo. Ayo. Rada mepet. Rada mepet. Rada mepet. Rada mepet. Rada mepet. Yo. Sampai sakit, Bil. Halo, Bil. Salam sakit, Bil. Rada lebih, Mas. Rada balik. Oh, Berat. Oke, guyu. Guyu. Mepet, Bil. Mepet, Bil. Kurang mepet, Bil. Kurang mepet, Bil. Rada mepet. Mepet. Kowe ditinggal ngalih kowe berarti kena awakmu. Itu membuktikan kowe omongnya rayu ngono kuwi. Lagu lawas lho. Oh, alah kiri lo nyapo. Bosku lho, bosku. Bosnya apa? Bosku. Lagi. Oh iya. Ini. Di rumah. Bosok lo. Kowe dinyamin aku. Lu anak so sampe ngaisin begini. Bang wis lho. Nek, yo nek, iso. Kota. Hei, kowe dibalekne matane. Terangane. Oh, sekarang satu ya. Nah, tadi. Iya. Ayo sir, harus ayo lah, cipika-cipiki lah. Jadi surah ceplok kowe. Heeh. Ala bojo dagemer enek. Berada bujur pikir kali. Hei kok dibalekne matane. Hei kok dibalekne. Biar muri. Bujur lagi moro. Bujur lagi moro. Hei lah kok lha opo? Yo. Heeh. Atane gethek. Ya piye? Iya, gapun baca. Nggih. Kuwi lagi aku kota. Oh, so. Iya.